Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe ngudar gagasan. Nah, eling lan waspada. Eling kula lan panjenengan kedah eling dhateng kula lan panjenengan sedaya menika rumiyin dipun damel dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Dipun ciptakaken dening ngarsanipun Gusti Allah. Kanthi lantaran bapa lan ibu. Pramila kula panjenengan sedaya kedah eling. Allah nitahaken nyipta manungsa wonten ing alam donya boten sanes supados ngibadah. Wonten ing Al-Qur'an dipun sebataken A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sak temene ingsun ora nitahke jin lan menungsa kejaba supaya ngabekti marang ingsun ya kuwi marang Allah. Dados kula dipun ciptakaken, sedaya manungsa pun ciptakaken dipun damel dening Gusti Allah supados ngibadah. Cara Islam inggih menika nindakaken salat gangsal wekdal menika pinangka tandha ngibadah, tandha syukur dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Menika ingkang sepisan eling kita. Eling kaping kalih inggih menika dhateng tiyang sepuh kula kekalih ingkang sampun nglairaken dumateng kula panjenengan sedaya menika kedah kita bekteni. Sanajan isih urip, sanajan wis mati tetep dipun bekteni. Menawi tasih urip nggih kita upakara kanthi sak-saenipun kita dongaaken nggih kita pundi-pundi pinangka tiyang sepuh kula lan panjenengan. Menawi sampun seda menika ugi kita tansah bekti inggih menika kanthi cara ndongaaken dhateng tiyang sepuhipun. Dados kita kedah eling dhateng ngarsanipun Gusti Allah bilih dipun titaken teng alam donya supados ngibadah lan ugi tansah bekti dhateng tiyang sepuh kalih. Menika namung supados eling lan kita kedah waspada. Waspadanipun dos pundi? Inggih menika gesang kita kedah ngati-ati, aja melu-melu, ana sing korupsi melu korupsi, melu ngapusi, melu tumindak sing mboten sae nika mboten pareng. Ngaten mawon. Mboten pareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.